Lanjut guys, nyanyi. Ya, udah warak saiki nyanyi. Iwule kok ireng timen tapi. Iwulku kok yo ngono to, Mbak. Iwulku paling yo ngono paling. Lah tuh udan ora panas kae. Kayak gebek tang ngene jero. Wareken iki, sumpah wareken. Aku yo Arep nang turu to? Tapi tangi turu iki aku kena kemruwes koyo ngene sapa? Roh rambutnya apa nggih? Kita sapa? Penny. Mbak Penny. Lek ngelih anune piye lek ngelih kamera belakang. Ndak iso Ora iso kamera depan. Nek tak golek aku tenane. Ha kae sini kalau kamera depan sini. Hai guys. Aku sakit ra nyoteng guys, dapuke guys. Nah, lho. Wis anu konekti. Sing duwe apa jenenge? Sing di YouTube iki lho. Iki gak di-subscribe. Iki parek. Nah, gak di-subscribe ya guys. Kae mundi? Gak di-subscribe. Kae. Iki piye? Kok nyandi langsung madhepi rono ae. Kae sing nyanyi. Ya menek luwe nesu kuwi ketok. Lah luwe nesu apa mandat. Ayo, Mbak ya, kita lho. Ayo lho, Mbak. Kayak. Ya foto kayu ane. Nyawang kae kalau nyawang iki. Ajak Mbak ya. Mbak ya nyandi padane rono. Aku ngapa? Yo. Wah, titi tetek kulkas. Ada digedhek sesuk iki jamu. Jamu lho. Oh, jamu. Jagung sak kobot ini jamu. Mbak ya gedang. Gedang, Mbak. Wih, Mama Sulia. Joget. Kan joget, guys. Ha. Warek. Mangan kowe bunga-bunga warek kan glenteng. Dan yo. Ojo peni sing kabeh baca. Nyanyi tuh sami dia. Iki perang detik keselamatan nih. Pan 10 menit atau 10 detik? Oh, 10 detik deh itu. 10 menit. apa toh? Kita Mas Joko langsung dibawa garam rono. Lah untuk petani kok ki ora ki ora dicoter Bu yo. Ora lu kok ora dicoter. Ora pikat. Ndak tak apa-apa ku namane ora
Ora dijata. Ora dijata. Tunggu nulis. Wong aku dudu jeneng dijata ora nulis kok. Tambah aku. Lah kan jarine kan jarine tidak kayak. Apa? Wong iki yo nismu kan ya. Oleh kono kok banget. Ini lo makan di daftar. Lo sendiri YouTube ki lho iki. Sendiri YouTube iki kayak ndang di-subscribe ya. Ria Cilepur. Kalau ora kenal sendiri YouTube iki kedalan anu telek. Enggak ada orang WhatsApp. Dana. Endang ngantuk kae endang ngantuk. Aja ngantuk lho, Ndang. Malah lagune peni ngono ki apa? Dangdut pan. Iya, Drang. Aku kan slow. Iki ngene dangdut to iki. Mare ngantuk. Dangdut ae ngantuk. Seneng iki ya. Iki tak aku seneng. Bisa lho. Yasinan Mamang kok ndi? Yasinan Mamang. Masa kok? Ora langsung melok ae. Ngapa maksudnya? Maksudnya melok yasinan langsung melok ae. Mas melu ya? Iya, alhamdulillah. Kasih yo ndang malah wis. Langsung ae. Ora usah. Ora usah. Yo kaya Mas Pakeke melu yo langsung melu. Ora usah ngenteni wis. Nek memang niate melu. Apa? Oh, yo wis. Happy nelpon guys, mulai motor arek digondok jago. Wes guys, dadah kabeh ana beda. Dadah gak kabeh yo.